kadang mbok menawi panjenengan badhe ngrental mobil kalau aturi rawuh wonten telepon Mas Pur Kesongo kanthi alamat Ten Kesongo Tikungan Jalan Rak Tikungan Kesongo pokoknya kono usahawan pada pelek nek lor noleh kanan nek kulon noleh kiri tanglet dalipun Mas Pur Terkesima rental mobil budal Lamidi saya mitra berarti situ aku lam kowe jeruk rapi api apa bisa aku nyenjeng sliramu duwang ayu kang tadi pepujaanku tulung ana rasa kangen atiku kanggo asem manis sing tak tunggu sano kangen iki bisa mari diapakno yen sampeyan mas wis tekan bareni tobat sing tak suneno nanging aku ra mantala tobat umpama aku ra duwe rasa aku lila kowe karo wong liya cacake
jedor jedor dor ana ban baca wah iki rezeki teko aja jae jedor esuk sing tambal kok wis tumpuk tukang tambal tumpuk tukang tambal tumpuk sing tambal numpuk lah kok wis tumpuk tak ijen wis tumpuk nambal sing nambal tumpuk rezekine tambal ban numpuk